ونفعنا بعلومه في الدارين آمين. وأما السيد عبد الجليل بن السيد عبد القادر, anapun utawi Sayyid Abdul Jalil bin As-Sayyid Abdul Qadir. Sayyid Abdul Qadir niku Sunan sinten? Gunung Jati ya. Fa innahu mongko sak temene Sayyid Abdul Jalil iku la yatazawwaju, ora nikah sapa Sayyid Abdul Jalil. Wa kana lan ono iku min amrihi sangka urusane Sayyid Abdul Jalil. Apa annahu sak temene Sayyid Abdul Jalil iku ya ta'allamu belajar sapa Sayyid Abdul Jalil al-uluma ing pira-pira ilmu minas Sayyid Rahmat sangka Sayyid Rahmat. Kama kaya perkara taqaddama ingkang wis dhisik apa zikru penyebutane ma. Wa annahu lan sak temene kelakuan iku kana ono apa akbaru hammi gede-gedene keinginane Sayyid Abdul Jalil iku al-istighala ketungkul bi ilmi tasawufi kelawan ilmu tasawuf. Senengane belajar ilmu tasawuf. Fataghalghala mongko melbu mendalami sapa Sayyid Abdul Jalil fi ilmi tauhid ing dalem ilmu tauhid wal ma'rifati lan ilmu ma'rifat. Wartaqalan munggah sapa Sayyid Abdul Jalil ila ilmi al-mukasyafati marang ilmu al-mukasyafah, ilmu terbuka antarane hamba dengan napa jenenge Gusti. Wa ghariqa lan kerem, selelem atau kerem. Sapa Sayyid Abdul Jalil kerem fil wahdati ing dalem penyatuan, wahdatul wujud. Manunggaling kawula Gusti. Wa faniya lan rusak sapa iki Sayyid Abdul Jalil, fana anil aghyari sangka liyan. Dia telah hilang dari selain Allah. Bil kulliyati dengan total, dengan keseluruhan. Tidak ada yang selain Allah. Namanya fana anil aghyar. Semua yang dilihat hanya Allah Subhanahu wa ta'ala. Namanya fana anil aghyar. Bahkan melihat dirinya, yang dilihat adalah Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Suma innahu nulis saat temani Sayyid Abdul Jalil. Iku ista'adhana nyuhun izin sapa Sayyid Abdul Jalil as-Sayyid Rahmata. Ing Sayyid Rahmat fil insirafi ing dalam insiraf. Ing dalam buyar. Keluar anil ngampel sangka ngampel. Fa'adhina mongko ngidini sapa Sayyid Rahmat lahu marang Sayyid Abdul Jalil. Fa kharaja mongko metu sapa Sayyid Abdul Jalil min indihi sangka ngersane Sunan Ngampel. Sayyid Rahmat wasara lan mlaku sapa Sayyid Abdul Jalil hatta wasala sehingga temeka Sayyid Abdul Jalil ila qaryatin marang desa yuqalu den ucapaken lah kedhe qarya apa Siti Jenar. Fa'tazala mongko nuli i'tizal mengasingkan diri sapa Sayyid Abdul Jalil hunaka ing dalam mengkono panggonan wa takhallala nyepi sapa Sayyid Abdul Jalil mustaghilan hale sibuk bidzikri kelawan zikir wa tafakkuri lan tafakkur ya bagi golek sapa Sayyid Abdul Jalil bidzalika kelawan mengkono i'tazala wa takhalla mustaghilan bidzikri wa tafakkur ridul maula ing ridone Gusti Bendoro, Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Layanamu ora sare sapa Sayyid Abdul Jalil lailan ing dalam dalu wala naharon lan ora ing dalam rino. Wala yadzuku lan ora ngrasakaken sapa Sayyid Abdul Jalil ta'aman ing makanan wala syaraban lan ora ngombe. Illa ma kecuali perkara kana ingkang ana apa min dalika sangka mengkono-mengkono lail nahar lan to'am lan syarab ya mungkin rujuknya keduanya karena kalau tidak tidur sama sekali ya gak mungkin ya. Qadron iku kadar yasiron ingkang sithik.
Walam yazal lan ora kingsir-kingsir apa kelakuan iku yafidu iku lumeber min alamil qudsi sangka alam kesucian apa ma perkara laya sao ingkang ora muat hu ing ma apa batine Sayyid Abdul Jalil mendapatkan limpahan sesuatu dari alam suci, alam Gusti Allah gitu ya mungkin atau alam malakut, sesuatu yang dia batinnya sendiri tidak mampu menangkapnya. Walayak walan ora kuat al istimsaki ing atase cecekelan alihi ing atase ma. Sesuatu yang dari alam kudus tadi apa sing ora kuat jananuhu atine Sayyid Abdul Jalil. Atine gak kuat nyonggo. Farosaha mengko merembes keluar dengan sendirinya, merembes. Ngerti merembes to ora? Banyu nang gone jero terus merembes marang jaba. Ngerti? Merembes. Apa ma perkara akhfa ingkang nyimpen sapa Said Abdul Jalil hu ing ma fi batinihi ing dalem jerone Said Abdul Jalil merembes ila zahiri jismi. Marang zahire jisime Said Abdul Jalil. Sesuatu yang seharusnya ditangkap dalam hati dan itu khusus dicerna, dirasakan dalam hati karena enggak kuat menahan, merembes marang jaba, terucap. Fakana mengkono podzalika mengkono rosaha iku sababan. Mengkono tidak kuat, lalu merembes mau iku sababan, iku dadi sebab listihlali iraqati dami untuk menghalalkan dialirkannya darahnya Sayyid Abdul Jalil dihukum mati. Wa kan lan ono sapa ladzi wong afta ingkang awe fatwa alladzi biqatlihi klan mateni Said Abdul Jalil ala zahiril ilmi ing atase zahire ilmu iku As-Sayyid Ibrahim ya alladzi afta biqatlihi As-Sayyida mestinya khabarnya kana iku As-Sayyida Ibrahim iku Sayyid Ibrahim wa ilmu haqiqati ma fi batnihi utawi ngaweruhi hakikate perkara fi batini ing dalem jerone Sayyid Abdul Jalil iku mufawwadul den serahaken ilal khabiri marang Allah ingkang maha khabir Allah yang maha khabir maha mengetahui al-alimi ingkang juga maha mengetahui ya al-hakimi ingkang hakim ingkang bijaksana ingkang maha kuat, maha kokoh, ya, hakim. Wa fi mislihi lan ing dalam sepadane Sayyid Abdul Jalil. Yuqalu diucapaken apa syair iki. Wa man fahimal isyarata falyasunha wa illa sawfa yuqtalu bisanani kahallajil mahabbati idza tabaddat lahu syamsul haqiqati bitadani wa qala ana anal haqqu alladhi la yughayyiru dzatahu marruz zamani wa man utai sinten wong iku fahima lamun paham sapa man al isyarata ing isyarah ana wong paham isyarah sangka alamul quds fal yasunha mongko becik njogo sapa manha ing isyarah, dijaga jangan sampai keluar. Orang punya isyarah kebatinan tentang dari alamul quds harus dijaga jangan sampai keluar. Wa ila lamun ora saufa yuqtalu bakal den pateni sapa man bisanani kelawan mata panah. Kahallajil mahabbati kaya halaj mahabbah, halajul mahabbah kaya halaj. Halaj itu punya tasawuf jenenge mazhabnya mazhab mahabbah. Makanya namanya halaju al-mahabbah. Saking senenge karo Gusti Allah gitu mungkin ya. Kayak halajnya al-mahabbah. Halaj itu juga dibunuh. Dihukum mati oleh para ahli fikih. Halaj. Padanannya kalau di Indonesia adalah Siti Jenar ya. Itu juga dihukum mati karena tasawufnya membahayakan banyak orang. Kahallajil mahabbati id tabaddat krana menjadi ketok lahu kedue halat apa syamsul haqiqati apa matahari kenyataan bitadani kelawan ndek dia melihat matahari hakikat
dengan sangat rendah. Mungkin ya maksudnya sangat sangat kelihatan karena hakikat di atas turun sehingga dia bisa melihat dengan jelas Syamsul Haqiqah. Ning bareng ngerti Syamsul Haqiqah waqala lan ngucap sapa Hallaj ana al-haq ana utawi ingsun ana ya ingsun iku al-haq iku hak saya adalah Allah yang hak tidak bisa membedakan antara dirinya dengan Tuhan ya mungkin bisa ya tapi kalimat-kalimatnya ini loh ya yang sulit dimengerti alladzi kang la yughayyiru ingkang ora bisa ngrubah dzatahu ing dzati al-haq apa marruz zamani apa lewate zaman jalannya zaman berlalunya zaman tidak akan mengubah Allah yang hak dan dia mengatakan ana apa al-haq saya itu Tuhan itu sendiri ana al-haq bahaya sekali wa kana dzalika tapi soal batinnya itu tidak tahu ya tapi kalimat yang keluar dari mulut itu jelas bertentangan dengan syariat karena manusia ya manusia makhluk yang makhluk Allah ya Allah tidak bisa ana al-haq dan itu kemudian Hallaj dihukum mati sama dengan kisahnya Syekh Abdul Jalil atau Syekh Siti Jenar ya wa kana lan ono apa zalika mengkono pengucapan tadi pengucapannya Syekh Siti Jenar tadi yang apa dihukum mati tadi wa kana apa zalika mengkono dihukum mati aja ya dihukum mati oleh diputuskan oleh Said Ibrahim tadi iku indama da'ahu ing dalam nalikane ngundang hu ing Said Abdul Jalil sapa Raden Patah liqitali Brawijaya untuk merangi Brawijaya Maliki Majapahit yaiku raja Majapahit wa qala lan ngendika sapa Sayyid Abdul Jalil lirrasuli marang utusane Raden Patah diundang kongkon diajak perang napa jenenge kepada Brawijaya malah ngomong ini laisa ora ana sapa Abdul Jalil iku haguna ing dalem kene wa innamal ladzi kana haguna huwallahu lan ing pastine utawi wong kana ingkang ana sapa ladzi haguna iku ing dalem kene panggonan iku ya alladzi iku Allahu Gusti Allah yang di sini Gusti Allah insyaallah ya wallahu a'lam ya enggak tahu kebenaran ceritanya piye pokoknya wallahu a'lam summa tuwfiya nuli den kapundhut sapa Sayyid Rahmat Sunan Ngampel wa hadara lan hadir li sholati krana kanggo nyolati ali ing atase Sunan Ampel sapa al auliya pira-pira wali wa ammahum lan imamihum ing al auliya fi sholati ing dalam nyolati ali ing atase Sayyid Rahmat sapa as-Sayyid Raden Paku Sunan Giri wa dafanuhu lan nyembah apa jenenge mendem ngubur sapa wong akeh hu ing Sayyid Rahmat syamala syarqi baiti ing dalem kiwa etan syamal syarqi baitihi etan kiwane syamal syarqi samar iku lor ya lor etan berarti Asia apa ya kok Asia apa jenenge timur laut ya lor etane lor samalun iku lor etane daleme Said Rahmat fi qabrihi ing dalam kubur Said Rahmat lor wetan tadi posisi rumahnya itu kidul kulon ya fi qabrihi ing dalam kuburane Said Rahmat al-masyhuri ingkang masyhur al-mazuri ingkang den ziarahi al-ana ing dalam saiki fi Ngampel Surabaya ing dalam Ngampel Surabaya lazalat ora gingsir-gingsir iku alaihi lazalat ora gingsir-gingsir alaihi ing atase Sayyid Rahmat apa saha ibu rahmati pira-pira hujan rahmat hujan sahaib itu mendung
awan, tapi maksudnya ya hujan, karena awan kan tidak turun. Yang turun itu sudah apa? Hujan ya. Hujan rahmat. Waridbani lan hujan ke ridhoni Gusti Allah. Iku tatahattalu. Iku lebat, turun dengan lebat. Apa sahaib wa tatawala lan nuli-nuli. Apa sahaibur rahmah waridwan alaihi ya. Summa ijtama'a nuli kumpul. Lazalat alaihi ing atase iku apa sahaibur rahmah tatahattalu, turun dengan lebat. Wa tatawala lan nuli-nuli apa sahaibur rahmah. Summa ijtama'a nuli kumpul ba'da dzalika, setelah wafatnya Said Rahmat. Apa sing kumpul aulia Jawa, apa pira-pira wali Jawa. Wa hum tai aulia Jawa iku Sayyid Ibrahim, ya. Sunan apa? Bonang, ya, Sayyid Ibrahim. Sayyid Raden Paku, Sunan Giri, ya kan? Wa Raden Syahid, Sunan Kalijogo, ya kan? Wa Sayyid Qasim, Sunan Derajat, ya kan? Sayyid Qasim Sunan Derajat kan kemarin, ya. Wa Sayyid Abdul Qadir, Sunan Gunung Jati, ya kan? Wa Sayyid Raden Said, Sunan Muria, ya kan? Wa Sayyid Amir Al-Hajj, Sayyid Amir Al-Hajj, Sunan Kudus, ya kan? Amir Al-Hajj, Sunan Kudus kalau tidak salah ya di sini. Wa Sayyid Muhsin dan Sayyid Muhsin. Sayyid Muhsin itu ya yang Sunan Wilis, ya kan? Sayyid Muhsin itu apa? Sunan Wilis ya. Kalau tidak salah, Sunan Wilis di Palang sana. Wah, siapa lagi? Sayyid Al-Hajj Utsman lan Sayyid Al-Hajj Utsman. Sayyid Al-Hajj Utsman itu Sunan Mayoran namanya. Raden Patah ya, seorang khalifah Raja Demak atau Sunan Demak. Wa Sayyid Utsman Al-Hajj lan Sayyid Utsman Al-Hajj, Sunan Ngudung ya. Ayahnya Sunan Kudus. Wa Raden Joko Gandar lan Raden Joko Gandar. Wa Sayyid Khalifah Sughra lan Sayyid Khalifah Sughra. Wa tasyawaru lan bermusyawarah sapa akeh fi nasbi imamin ing dalam ngangkat imam lil muslimina ketu pira-pira Islam. Faqala mangko ngendika sapa Sayyid Raden Paku, ya Sunan Giri. Innahu sak temene kelakuan layan bagi rasayuk jawana yasluhu lan ora patut li ahadin kentu wong suci minna sangka kita apa an yakuna arpinta ana sapa ahad iku khalifatan iku khalifah lil islami ketu Islam wa imaman lan imam lil muslimin illa Raden Patah, kecuali Raden Patah. Fabaya'uhu mongko padha mbiat semua kehu ing Raden Patah. Fawafaqahu fabayi'uhu gitu ya. Fabayi'uhu mongko mbiato sapa sira kabehu ing Raden Patah. Fawafaqahu mongko nyocokihu ing Raden Paku ala dzalika ing atase mengangkat khalifah tadi, Raden Patah sebagai khalifah. Sapa sing nyocoki jami'ul auliya iskabene pira-pira wali. Fabaya'uhu mongko padha mbiat sapa auliyahu ing Raden Patah. Wasor lan dadi Raden Patah imaman iku imam lil muslimin. Tsumma raja'a nuli bali Raden Patah sapa Raden Patah ilan Demak marang Demak. Wattakhadhahu lan ngalap sapa Raden Patah ing Demak daron ing omah lil mamlakati kedue kerajaan. Pusat kekuasaannya ada di Bintoro di Demak. Tsumma ba'da dzalika nuli sause mengkono kembali tadi setelah diangkat lalu kembali ke Demak. Jamaah ngumpulaken sapa Raden Patah auliya ing pira-pira wali. Wa wujuhal muslimina lan pira-pira tokoh-tokoh wong Islam. Falamma ijtama'u mongko ing dalem semangsane kumpul sapa al auliya. Indahu ing dalem sandinge istama'u kumpul sapa auliya lan wujul muslimin indahu ing dalem sandinge Raden Patah. Kala ngendika sapa Raden Patah lahum marang auliya lan wujuhul muslimin.
Ya ayyuhas sada, eling-eling as-sada, para tuan-tuan. Al-kiramu ingkang mulya-mulya, innama jama'tukum, ing mesti ngumpulaken sapa ingsun kum ing sira kabeh. Li usyawira supaya musyawarah ingsun kum ing sira kabeh. Fi amrin ing dalam perkara wa kang utawi amrun iku fardun fil islami ing dalam Islam. Wa huwa utawi amrin huwa fardun fil islam iku an-nisa temen ingsun. Iku nadhartu ningali ingsun ilal muslimina marang pira-pira wong Islam. Fa idzan mongko dumadakan hum utawi al muslimun fi hadzal waqti ing dalam ikilah waktu iku qad kathuru, teman-teman akeh sapa al muslimun. Saya melihat orang Islam sekarang sudah banyak. Wa ini lan saat temen ingsun iku dzonantunya no sapa ingsun anal jihad ing saat temen jihad iku qad wajib, teman-teman wajib apa jihad ali mengatasi al muslimin. Lima krana perkara istama ingkang wis kumpul apa ma'indahum ing dalam sandinge muslimin minal adadi sangka jumlah. Jumlahnya sudah banyak. Wal udadi lan pira-pira perlengkapan, perkakas-perkakas, perlengkapan udat, jamaknya uddah. Wa hadza al-maliku utawi ikilah Malik raja Brawijaya rupane Brawijaya wa awanu lan pira-pira kancane wa hadzal maliku lan ono mestine ya lan ono sapa hadzal maliku ikilah Malik. Nah, jamaknya itu ariqina. Wa awanahu lan pira-pira wa awanuhu lan pira-pira kancane pembantu-pembantune Malik. Wa qaumuhu lan qaumi hadzal Malik iku ariqina. Iku berakar kabeh, mendalam sehingga berakar. Fil kufri dalam kekufuran, kekufurannya itu sangat berakar. Afala yajibu ana ta mongko ora wajib alena ing atas kita apa kita luhum merangi ikilah Malik Brawijaya wa awanuhu. Fi sabilillah ing dalam dalane Gusti Allah wa i'la'i kalimati lan nduwuraken kalimate Gusti Allah. Meninggikan kalimat Allah. Jadi kalau versi ini terjadi peperangan antara Demak dengan apa? Majapahit ya. Padahal selama ini kita dengar Islam masuk itu dengan damai, dengan ini ya, tidak ada peperangan, tidak apapun ya. Tapi wallahu alam. Fa in wafaqtumuni mongko lamun nyocoki sapa sira kabeh ingsun ala zalika ing atase mengkono-mengkono tadi perang. Amarna mongko perintah kita al-muslimina ing bira-bira wong Islam bil isti'dadi lawan siap-siap lil jihadi marang jihad. Wa i'dadil aslihati lan nyiapaken pira-pira pedang. Pira-pira pedang wae jenis senjata. Wal alati lan pira-pira alat. Wa halan eling-eling ana utawi ingsun daya iki ana. Iku muntazirun. Iku menunggu mingkum sira kabeh al-jawab ing jawab. Faqalu maka ngendika sapa para wali tadi lan wujaha wal muslimin. Jami'an halis kabehane wafaqna ka ala dzalik. Nyetujoni kita ka ing sira ala dzalika ing atase mengkono perang melawan Majapahit. Wasamahna lan memperbolehkan kita laka marang sira bit taati kelawan taat fis sairi ing dalam lumaku ala asnal masaliki ing atase luweh luhur-luhure pira-pira dalan. Thumma tasyawarun li bermusyawarah sapa akeh fiman ing dalem wong juila kang den dadekaken sapa man muqaddima al-asakir ing depannya pira-pira tentara. Siapa yang berada di depan tentara? Wa qaidal harbi lan pimpinan perang. Faqala maka ngendika sapa as-sayyid Raden Paku, lagi-lagi Sayyid Raden Paku ya. Ngendikane ngene, innal aula sak temene sing luwih utama bidzalika, kelawan mengkono mimpin perang, memimpin yang ada di depan para tentara, indi munggo ingsun iku as-sayyid Utsman al-Hajj. Fawafaquhu mongko nyocoki wakehu ing Raden Paku ala dzalika ing atase mengkono-mengkono dipimpin oleh Said Utsman Al-Hajj. Wa ja'alu lan dadiaken sapa akeh ma'ahu sertane Utsman Al-Hajj Amir Husain ing Amir Husain.
Wa Amir Hamzah bin Sayyid Muhsin. Amir Hamzah bin Sayyid Muhsin. Nah, tadi ya Sunan Wilis. Sayyid Muhsin. Anaknya Sunan Wilis. Fajama'u mongko ngumpulaken sapa akeh al-junuda ing pira-pira tentara. Warat tabu lan nyusun sapa akeh al-asakira ing pira-pira tentara. Junud bolo ya, jundun tentara ya mirip ya. Wa a'addu lan nyiapaken akeh aslihata ing pira-pira senjata. Wa kullama lan saben-saben perkara ihtija kang den butuhaken apa ilahi marang ma fil jihadi ing dalam jihad. Wastama'u lan kumpul wong akeh fi demak ing dalam demak. Wa fi majafahid lan ing dalam Majapahit. Fi dzalikal waqti ing dalam mengkono waktu lan iku ing dalam Majapahit pada waktu itu rajulun utanung lanang yukalu den ucapaken lahu kedhe rajul apa Arya Tanduran jenenge Arya Tanduran. Walahu lan iku duwe Arya Tanduran salah satu auladin utawi telu pira-pira anak. Dzukurin ingkang lanang-lanang. Wahum utawi salasah iku Gajah Mada, wa Gajah Welo, wa Gajah Sino. Kalau Gajah Mada itu menurut versi dia sebelum Demak ya sudah wafat ya. Tapi enggak tahu di sini Gajah Mada yang mana ini ya. Gajah Mada itu jatuhnya Majapahit kan setelah kehilangan apa? Gajah Mada yang punya ambisi Sumpah Palapa sebenarnya itu kan Gajah Mada. Arya Gajah Mada jadi. Jatuhnya Majapahit itu ya setelah wafatnya apa? Brawijaya. Kalau setelah wafatnya Gajah Mada. Kalau Gajah Mada itu pas jaya-jayanya apa? Majapahit sampai kemana-mana. Ayo, gak ngerti ya, wallahu a'lam. Wa haula its-tsalatsatu tayyib mengkono-mengkono telu soru iku dadi sapa haula iku wuzara iku pira-pira menteri lil maliki Brawijaya marang atau kedue raja Brawijaya. Amma Gajah Mada ana penutai Gajah Mada fafawwadha atau fafuwidha mongko den pasrahaken ilahi marang Gajah Mada apa amrul mukhasamati perkara para padu debat. Wa amma Gajah Welo ana penutai Gajah Welo fafuwidha mongko den pasrahaken ilahi marang Gajah Welo apa amrul jizyati persoalan jizyah. Wa amma Gajah Seno ya Gajah apa ini? Gajah Seno kan yang terakhir apa? Gajah apa? Seno ya, Gajah Seno. Fafuwida mongko iku den pasrahaken ilahi marang Gajah Seno. Apa amrul junudi persoalane pira-pira tentara wan hurubi pira-pira perang. Wa taqaddama lan wis kasebut dhisik apa anna li Brawijaya saat temen iku di Brawijaya waladan anak ismuhu tawi jenenge walad iku Raden Gugur. Wa qad ja'ala lan teman-teman dadekaken hu ing Raden Gugur sapa Brawijaya wakilan dadekaken ing wakil lahu kedhe Brawijaya. Walahu lan iku kedue Raden Gugur waladani utawi loro anak wa huma utawi waladan iku lembu Nasraya. Wa lembu Kanigoro. Wa ja'ala dadiaken sapa Brawijaya kulan minhuma ing saben-saben sangka lembu Nas lan lembu Kanigoro waliya baladi Majapahit ing penguasa negeri Majapahit. Walaqad damalan musndise apa ana Brawijaya saat temene Brawijaya iku alan dadiaken sapa Brawijaya Raden Husain ing Raden Husain bin Arya Damar Amiron didadekaken amiron ing amir pimpinan fitrung ing dalam terung. Waluqiba lan den lakobi sapa Raden Husain bi pecat tunduk lan pecat tunduk. Wali zaujati Brawijaya lan iku duwe istrinya Brawijaya allati kang min Ponorogo sangka Ponorogo. Akhun utawi saudara ismuhu Dandang Wacana. Wajalan dadiaken hu ing Dandang Wacana sapa Brawijaya amiron ing amir fi Majapahit. Walahu lan iku kedue Dandang Wacana waladun utawi anak. Ismuhu ta jenenge walad iku Raden Banjar. Wastautona lan bermukim sapa Raden Banjar fi qaryatin ing dalam desa yukalu den ucapaken lah kedue qarya apa Tingkir. Tingkir itu di Salatiga ya. Ayo Tingkir yang mana ini Allah alam ya, tapi kalau Tingkir terkenal di mana?
salat iku cingkir. Walau kibalan den lakopi sapa iki Raden Banjar bidandang wurahan, dandang wurahan. Wali zaujati lan iku kedue garwane Brawijaya al-ukhra akhun utawi saudara ismuhu ulung kembang. Jalan dadiaken sapa Brawijaya hu ing ulung kembang amiran fi brangkal. Min jazirati Madura sangka pulau Madura. Walamma aradalan ing dalam semasa ning ngersakaken sapa Utsman al-Hajj, sapa Utsman al-Hajj. Al-khuruja ing metu ya, Sunan Ngudung, keluar dari Demak. Wa ma'ahu lan iku ing dalam sertane Sayyid Utsman al-Hajj al-junudu ta pira-pira bala tentara wal asakir lan tegese pira-pira tentara. Entahlah bisa mongko nganggo sapa Utsman al-Hajj al-qamisa ing komis ing baju gamis al-mutal sama ingkang dikai jimat al-musamma ingkang den arani bi Antakusuma kelawan Antakusuma baju Antakusuma wa wadda'a lan pamit sapa Hajj Utsman al-Hajj Raden Patah ing Raden Patah fa'adzina mongko ngidini sapa Raden Patah lahu marang Utsman al-Hajj fa kharaja mongko metu Utsman al-Hajj wasara lan mlaku Utsman al-Hajj rakiban hale numpak alal farasi ing atase kuda al-adhami ingkang hitam legam amamal asakiri ing dalam ngarepe pira-pira tentara wal junudi lan pira-pira tentara mudhallalan hale den aubi den payoni bimi dhallatin kelawan payung safra ingkang putih ingkang kuning putih ya wa nusyirat lan den gelar ar-rayatu apa panji apa gendera. Genderane digelar amamahu ing dalam ngaripe berkibar-kibar amamahu. Wa nusyirat lan den kibaraken tenan ya dikibaraken ar-rayatu apa bendera. Amamahu ing dalam ngarepe Utsman al-Hajj. Wa khalfahu lan ing dalam gurine Utsman al-Hajj. Wa duribat lan den tabuh apa atau bulu apa gendang atau beduk wal buqatu lan trompet ya kalau trompet tentu tidak ditabuh tapi dia apa ditiup bil harbi krana perang wasarulan berjalan sapa Amir Husain yaminahu ing dalam tengene al-Hajj Utsman al-Hajj rakiban halin numpa alal faros ing atase kuda al-ablaqi ingkang belang wasar lan mlaku sapa Amir Hamzah shimalahu ing dalam kiwone Utsman al-Hajj rakiban halin numpa alal faros ing atase kuda al-asyabi ingkang kelabu Wasaro lan mlaku ma'ahum sertane wong telu mahu al-junudu pira-pira tentara ka'annahum kaya sak temene al-junud iku al-luyuthu al-awadi iku pira-pira singa live al-awadi ingkang nyerang ingkang marah muqanna'ina hale bertopeng bil hadidi kelawan den tutupi atau hale den tutupi atau bertopeng bil hadidi kelan besi la yadharu tidak tampak minhum sangka al junud apa illa amakul ahdaqi apa pira-pira pojoke biji mata amakun itu jamaknya amakun pojok mata yang dekat hidung yang mengeluarkan air mata itu namanya apa amak ahdaq itu biji mata kecuali ujung mata, yes matanya lah yang kelihatan karena tutupan. Wa inda dzalika lan ing dalam nalikane menawa berjalan tadi dengan gagah dipimpin oleh 3 orang tadi Amir Husain terus Amir Hamzah di tengahnya ada di depan itu ya di tengahnya ada siapa Utsman al-Hajj Said Ngudung atau Sunan Ngudung. Ansada mendendangkan apa lisanul hal mutarjiman halin nerjemahkan bilisanil maqali kelawan lisanul maqal. Mestinya kelihatannya sih mutarjaman ya.
belum baca, tapi kok selalu jimnya di kasrah ya. Lisanul hal itu seakan bicara dan itu telah diterjemahkan dengan bahasa ucapan. Ya, kelihatannya tapi nggak tahu kok setiap kok jimnya dibaca apa? Kasrah ya. Nah, kalau kelihatannya sih dibaca fathah kan. Lisanul hal itu kan tidak bisa ngomong. Perilakunya itu menunjukkan syair ini, tapi sudah diterjemahkan dalam syair ini. Mutarjaman bilisanil maqali. Nahnu nujumud da'adi, nahnu budurul qawadi. Likulli man arada, likulli man qad arada suluka subulir rasyadi. Nad'ul ibadah jami'an ilal huda wassadadi. Nahnu tawi kita iku nujumud da'adi. Itu adalah bintang-bintang gelap. Kami itu memang bintang-bintang, tapi gelap berjalan di waktu malam. Ya, nujumud da'adi. Nggak tahu ya apa ya. Kok gelap? Ya karena mungkin berjalan gelap tidak kelihatan. Ya kan? Nahnu tawi kita iku budurul qawadi. Kami adalah bulan-bulan purnama yang menjadi pengikut. Dari kata qudwah. Qudwah itu panutan. Kami adalah purnama-purnama yang menjadi panutan. Panutan bagi siapa? Likul liman. Kedua, saben-saben wong. Qad arada ingkang teman-teman ngarepaken sapa man suluka subulir rosyadi atau suluka sublir rosyadi. Ya disukun. Saya subulir asalnya. Ngambah pira-pira dalan ingkang jejeg. Jalan ingkang benar, rosyad. Jalan-jalan yang benar. Nat'u ngajak sapa kita al ibadah ing pira-pira kawula jami'an halis kabehane ilal huda, marang petunjuk. Wasadati dan benar. Nahnu luyuthul awadi, utawi kita iku al-luyuthu pira-pira singa al-awadi ingkang sedang memusuhi, sedang menyerang ya. Kadang disebut wal adiyati dhabha. La likulli ahli al-inadi, bagi saben-saben wong kang angas. Anat ngengel-ngengel. Orang yang suka ngengel-ngengel sini inatun. Ya, inat. Walasna lan ora ana sapa kita iku luyutsal bawadi, iku pira-pira macan pira-pira pelosok badiah. Macan pelosok ya. Nah, walakin luyutsal biladi. Ya mestinya luyutsa karena ataf di luyutsa ya. Enggak tahu kok. Luyutsu juga enggak, tapi utai kami iku luyutsul biladi. Iku pira-pira macan kota, macan-macan bilad negeri, macan negeri, bukan macan pelosok. Nahnu tawi kita jami'an halis kabeh iku kurumun, iku kurum. Iku sangat bernafsu. Ila luhumil aadi, marang pira-pira daginge pira-pira musuh, jamaknya aduun. Nujahidu merangi kita al-kafirina ing pira-pira wong kafir ahlal iba wasyarati, yaiku wong kang ahli emah, diajak apa emah, iba namanya. Wasyarati lan ahli atau orang-orang yang melarikan diri. Maksudnya melarikan diri dari kebenaran. Nabghi golek kita bidzalika kelawan jihad tadi. Bidzalikal jihadi kelan mengkono-mengkono jihad golek mardhata rabbil ibadi ing ridone pangerane pira-pira kawula. Wa nartaji lan berharap sapa kita minhu sangka rabbil ibadi. Tauman ing dalam selawase naila thawabil ma'ati ing merkoleh mendapatkan pahala akhirat, tempat kembali. Ilahan aduh pengiran kita. Fa'aghifna mongko mugi nyelametaken panjenengan ing kita. Nyelametaken kita ala jumu'il fasadi, atau membantu, yang bantu juga bisa ya. Ghaus itu menyelamatkan atau membantu, ya bisa ya. Bantu sapa panjenengan ing kita
ala temen nolong sapa panjenengan istighosah ya, minta pertolongan. Mungkin nolong atau bantu panjenengan ing kita ala jumu'il fasadi ing atase pira-pira kelompok kerusakan. Walam yazalu lan ora gingsir-gingsir sapa tentara tadi iku sairina mlaku hatta wasalu sehingga tumeka tentara ila ghabatin marang alas. Tusama ingkang diarani apa ghabah Tunggarono ing alas Tunggarono. Fawaqafa mongko kendel hunaka. Ya berarti fawaqafa mongko kendel sapa Utsman Al-Hajj ya kan pimpinannya Utsman apa? Al-Hajj, Raden Ngudu, Sunan Ngudu. Hunaka ing dalam mengkono-mengkono ini tadi, apa namanya? Hunaka ing dalam mengkono-mengkono Ghabah Tunggarono. Wa waqafulan kendek sebab tentara ma'ahu sertani Sayyid Utsman, wa Utsman Al-Hajj. Wa darabulan padha masang sapa ke al-khiyama ing pira-pira kemah. Suma kataba nulis sapa Utsman Al-Hajj. Ini ya Utsman Al-Hajj pimpinannya. Kitaban ing tulisan surat yursilu ingkang ngutus ngirim sapa Utsman Al-Hajj ing kitab ila Maliki Majapahit marang Raja Majapahit. Semaru au nuli ningali sapa Utsman Al-Hajj lan tentara liyane, pokoke tentara-tentara orang-orang sana itu, orang yang berkemah itu melihat rajulan ing wong lanang yarkabu ingkang numpak sapa rajul farosan ing kuda. Fa'auqafuhu mongko mandekaken sapa tentara-tentara tadi ing rajul. Fasa'ala mongko takon hu ing iki rajul sapa Utsman Al-Hajj, man anta ayyuhar rajul, man iku sapa anta utawi sira ayyuhar rajul, wahai laki-laki, kamu siapa? Faqala mongko matur lahu marang Sayyid Utsman Al-Hajj, ar-rajulu sapa laki-laki tadi, ngucape ngene, ini min ahli qaryatin, saat temen ingsun iku sangka penduduk desa. Tusama ingkang den arani apa Korea cakar ayam. Diarani cakar ayam. Masyaallah cakar ayam. Wa ana utawi ingsun iku raisuha iku pimpinane Korea cakar ayam. Arsala ngutus ingsun sapa Al-Maliku Brawijaya. Listiati dzibai. Krana berburu rusa ya dhabyun ya. Az-ziba dhabyun itu rusak ya. Faqala mongko ngendika lahu marang ikilah sapa jenenge rajul tadi sing jenenge apa gak ono jenenge ya tapi pokoknya pimpinan cakar ayam ya, enggak ada namanya di sini. Sapa Utsman Al-Hajj sapa Utsman Al-Hajj halaka ana ta kedue sira apakah kamu mau gitu ya fi hamli kitabin ing dalam nggawa kitab surat ab'atsu ngirim ingsun hu ing kitab maka sertane sira ilal Malik Brawijaya marang Raja Brawijaya. Faqala mongko ngendika ta matur lahu marang Sayyid Utsman Al-Hajj sapa rajul lan nami ya hubban wa rakamatan kelawan seneng wa rakamatan wa karomatan kemuliaan merasa terhormat. Fana wala mongko nampakaken sapa Sayyid Utsman hu ing mengkono surat den tampakaken iyahu ing iya ar-rajul. Faraja'a mongko bali ya nawalahu iyahu. Berarti nawalahunya itu malah kerucutnya kepada rajul yang kalau tidak salah. Mongko nampakaken sapa Sayyid Utsman hu ing rajul iyahu ing iya kitab ya. Nawil nih berikan kepadaku itu nawil nih. Berarti maf'ul yang pertama itu orangnya. Dia tanya ya. Faraja'a mongko bali sapa rajul wong lanang min faurihi sangka saketikane ar-rajul. Wajadda lan tenanan sapa rajul fi sairi dalam lakune rajul hatta wasala sehingga temeka rajul ila Majapahit. Fadakhala mongko mlebu sapa rajul alal Maliki Brawijaya ing atase raja Brawijaya. Wa baina yadayhi lan iku ing dalam antarane tangan lorone Brawijaya al-umara utai pira-pira pimpinan wal wuzara ulan pira-pira menteri. Fana walahu ar-rajul ya bener ya. Fana wala mongko nampakaken hu ing Brawijaya sapa rajul lan al-kitab ing kitab. Fa fatahahu.
mongko buka Malik Brawijaya ing kitab faidan mongko dumadaan fihi iku ing dalam kitab utawi ana isine ngene min Utsman al-Hajj al-Munaqab bisunan ngudung ilal Malik Brawijaya wa Malik Majapahit ya ilal Malik Brawijaya wa Malik apa Majapahit satu ya mestinya ilal Malik Brawijaya Maliki Majapahit gitu mungkin ya dan itu satu kan ini kayak dua. Siapa Malik Brawijaya itu? Yaitu rajanya Majapahit. Itu mungkin ya. Mungkin kebanyakan wawu atau apa gitu ya. Ini saat temen ingsun iku Rasulul Malik Raden Patah. Saya adalah utusannya Raja Raden Patah. Malik itu mak. Arsala ngutus sapa Raden Patah ingsun noman lan wong mai serta ingsun minal asakiri. Sangka pira-pira tentara ilai kamarang panjenengan linat uwaka supaya ngajak kita ka ing sira wa jami ahli baladi kalan sekabehane penduduk negeri sira ila dinil Islam marang agama Islam fa in abaitu mongko lamun emoh sapa sira najaznakum mongko nglangsungaken sapa kita ing sira kabeh ya wallahu alam bisawab ya bismillahirrahmanirrahim subhanakallahumma bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu